Latik Grinding kagem para Mas Mas Subyantoro Ketua Dewan Pusat Roko Mas Murjoko Ketua Pusat Roko Mas Haji Samijo Perwakilan Pusat Kalimantan Timur Kaltara Kang Mas Yitno mau pelatih saya oh nggih mangke menawi taksih wonten wekdalipun mangke Latik Grinding kula aturaken mboten wonten menika sareng daging rumiyin pun raosaken sareng-sareng apa meneh dimawon Pak ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh acara mantep yang selalu keluarga besar persaudaraan ya Trate cabang Cepu derek titip salam kagem tunggal Ketua Umum Pusat Persaudaraan Setia Hati Trate Pusat Madiun Kakang Dr. Andes R. Murjoko Wijoyo dan jajarannya Ketua Dewan Pusat Persaudaraan Setia Hati Trate Madiun Kakang Mas Haji S. Subyantoro SH dan jajarannya para warga baru nah, terus para warga baru tingkat 1 Persaudaraan Setia Hati Trate seluruh Indonesia yang baru disahkan di tahun 2018 ini semua dulur-dulur Trate di seluruh Indonesia maupun yang berada di luar Indonesia dengan ucapan semoga pengurus pusat persaudaraan Setia Hati Trate Pusat Madiun hasil Parluh 2017 selalu diberikan kesehatan dan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan tugas sehingga persaudaraan Setia Hati Trate tetap eksis di tingkat nasional maupun internasional. Kedua, untuk Pak Dalang Mantep semoga selalu sehat, panjang umur dan banyak jobnya. Amin. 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 Daripada alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur Cepu, Mas Budian Jono, Mas Komari, Mas Wirlan, karo bawa nono Mbak, harus yang bawa kakung, sarung jagung Mas, sarung jagung selindro Mas, nek pilok rak bola balik lungu. Sarung jagung. Sugeng dalu canggih menika saking pepundhen kula Girawuh Bapak Haji Suryanto ingkang kagungan kolam renang Tirta Jaya 2 ingkang wonten ing Dalan Buranggaring Magetan kilometer 7 Desa Sugirjo Kecamatan Kaumdanan Kabupaten Magetan lelagon menika kula kintunaken kagem Bapak Haji Sukarwo wonten ing Kebon Sari Madiun sugeng midhangetaken matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Bapak Haji Suryanto. Pak Dekarwo ya wayangan iki terus. Ya ning Bonsari. Cedak delok kono. Oh, bareng ya bareng apa-apa. Sing asta Mas Haji Anom Surata. Oh, iya. Abene nek Pak Dekarwo ngersake meni sangkelen wong loro ya abene. Ya. Iki kok ora golek ngirit. Oh. Iya ya, awake dhewe nang kene arep apa? Oh iya ya. Heeh. Nggih. Ya Mas, oke. Monggo Mbak Wijayanti iki saking Sukoharjo Makmur. Yo Mbak yo.
Gonggo mila, Mas. Ya. Sarung jagung truk. Wah iya. Dadi ya rada beda karo sarung jagung pelok barang. Oh iya, rada beda. Ya. Oke. Dan iki mau sarung jagung go dipundhut karo no kakinturaken kagem ketua Dewan Pusat, ketua
Ketua Umum Pusat lan Kadang Wiro Anom 2018 nggih sugeng mirsani saha midhangetaken saking kawula Kadang Jatrate Yun. Oh nggih. Sik loro. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Pak Mantep Sudarsono Gedalang Uye saking kula Susilo Didot SH 98 Bendahara Umum Persaudaraan Yati Trate Sukarayon Sukolilo Jiwan Madiun saken tapi Gunung Sribening. Salam kagem Ketua Umum Persaudaraan Yati Trate Kang Mas Dr. Hadi Murjoko, semoga amanah dan sukses memimpin SH Trate. Selamat untuk warga baru, juga jadi warga berdikar yang berbudi luhur, tahu benar dan salah. Amin. Mas Susilo Didot. Siap. Mas Haji Mansur Sudarsono dari kami, keluarga besar SH Trate cabang Bogor. Waduh, Karanting Cibinong, Gon Semen. Mengucapkan selamat kepada warga baru, semoga menjadi pendekar yang berjiwa kesatria. Dari kami pengurus Ranting Cibinong Bogor, Ketua Safari atau AC Bendahara Ipung Purwanto Al Arjuno Makmur mengucapkan selamat dan sukses pada Ketua Umum Pusat Madiun Kang Mas Murjoko. Saking Mas Ipong Cibinong Bogor. Ya menika Bu Ana Haryanto Magetan nyuwun gending pepiling mriksani teng JTV nuwun. Oh nggih. Pun mriksani mawon. Mangke ngantos paripurna, Mbak. Caping Gunung Pelok. Pelok barang. Apa terus sing ngono, Mbak? Aku njaluk Mbak triplek. Ya Mbak triplek. Caping Gunung Pelok barang langsung, Mbak. Rasa nganggo bawa. Lakonku dawa soal iki. Maka Dengan
gali-gali ngono lho, Tru. Ya. Ning luwih dhisik ngadhep ana ngersane Sinuwun Ndarawati, mbok menawa nek eneng pakaryan apa-apa awake dhewe ora kalih. Oh iya, supancik ya, Tru. Ya, ucapku meneh iso kangkare. Cancutku merga tumanjing samudra tulya dreng wiraganya banyu sumaput pentis melek angganira sumingep nampaki migek jangga kang warik Katanaga kumandang Dara Wah Kresna kakang apa Yayi Arjuna wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu Yaki wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu Perkudara Pandhawa iki ibarate wong gegawa rasaya enteng saya abot. Aku kudu tanding karo Begawan Dara piye nggonku bakal tumandang. Perkudara. Apa? Jroning Bratayuda iki wis ora enek guru karo murid. Wis ora ana kautaman. Yen jroning Bratayuda iki sing ngrembug kautaman iki kok ora sida perang ora dadi. Sebab anane dadi perang gegempuran kaya ngene iki jalaran wis kelangan kiblat, kelangan kautaman, kelangan tata krama. Mula pamundhuting pun Kakang aja tindha-tindha rasane atimu Yayi nggon ngayati jejiban luhur iki. Nanging kepiye wae Kresna kakangku abot alasane atiku yen liyane ngono wae aku isih iso tumandang ning bareng aku tumandang kudu ketemu karo guruku kepiye nggonku bakal nindakake jejiban ya wis pun kakang manut karo Siadi karepmu mengko iki engko kepiye wa sing wigati pun kakang mung paring dawuh yen to dina iki
Sing dadi senopati kuwi gurumu Begawan Durna. Kagyatri sang kapirang rinangkul kinempit kampit dosang retnaning bawana Yayi Tresna Jumena inggih kula Kakang Prabu ana wigati apa Siadi marak ana kesanipun Kakang Kakang Prabu ngaturaken kauningan dinten menika res ingkang jumeneng dados senopati Pandhita Sukarima Begawan Durna. Namung dinten menika wonten senopati ingkang ampyak awur-awur. Senopati ampyak awur-awur piye? Senopati ampyak awur-awur menika mboten cetha menika senopati pengapit. Menapa kados pundi menika mboten cetha. Lah saiki sing mbok anggap ampyak awur-awur ki sapa? Menika putra Mandaraka. Pun Burisrawa ingkang ketingal majeng rupiyin temadyaning palagan. Toro, crithem Kakang apa? Tanpa diperintah kok Setyaki kelepat. Ora penak rasane ngatiku. Coba ayo ditungko. Karep iki arep apa Setyaki? Yaki. Boten dawuh Kakang Prabu. Kok mak klepat kaya wong diwelingke. Bareng kuwi Burisrawa kok kowe tanpa pamit karepmu kepiye? Meskipun Kakang Prabu nggih boten badhe kelebihan. Rikalanipun kula nderekaken paduka Kanjeng Kakang Prabu lumawan duta dhumateng negari Ngastina. Kula sampun kantaran bau kaliyan Kakang Burisrawa. Dereng ngantos katok, dereng tutup, dereng wonten ingkang unggul, dereng wonten ingkang kasuran. Kakang Prabu mampengi. Lah dinten menika badhe dipun lajengaken. Oh, ngono to. Inggih. Ning kowe wani tenan, wantun. Wah, yen nganti kowe kalah tak deplok dasmu. Kowe iki ngeling ana gedhe-gedhe Burisrawa. Gagah-gagah Burisrawa. Dhuwur-dhuwur Burisrawa kowe ngerangsang wong setekan cangkelahan. Kang Mas,
menapa ageng alit menika kenging kangge ukuraning tiyang nggadahi kadigdayan. Wis to kowe iki aja ngelokke karo Setyaki. Nek pancen Setyaki wani ya wis karepen. Aja nganti gawe wirang gawe isin keparung nyutam nek berkapake. Kok Prabu. Kunjang kanjeng angin kelap-kelapan mangka anggro tumbar blendu bumi gonjing kumaludo puntor katok kumokan dolonidi mentak penyuku mandan tu sang wis lumpar ora dasar wong bungkik kakek wong kunting tangting yati Burisrawa menungso kekamban bedahan cangkem yen ngombe takere ember wis wah ancang mengucap babamu iseling zaman Kakang Kresna dadi dutaning Pandhawa biyen nganti mati aku ora bakal zaman Semara Suprastya janji dumadi ning Bharatayuda aku kudu tanding karo Tagus tatanan atimu tumenga ngakoso sambata wong atu amulanang tumungkula Pertiwi sambata wong atu amu wadon yaki wis mbok pitung kan genep mbok pikir kanthi wening tanding karo Burisrawa tanding karo Burisrawa wateken jaya kawijayan matno sastra jendramu iki margane patimu catet
sinipi jojo bang mawingo-wingo netra kocak muntarandir tanani rombranang arep kowe kementhus kemaki gedhe aku dhuwur aku napase landung aku ayo arep budi tengik kowe kemlinthi kementhus duwe kadange Koko Prabu Kresna nek ning lakon kaya ngene jurare apa kowe Pak iya gulumu ngene iki ayo arep budi bisa sambat sabato kowe Burisrawa aku patenono wae ora pateni ku abrak apa panjenengan tak embut-embut dhisik benimu awakmu lara awakmu ayo sambato bengoo ngantek suwek cangkemmu ora bakal nulungi karo kowe Mudyarisa kowe arep apa Werkudara? Wah, aku wis batin, aku wis krasa. Setyaki ora menang karo Burisrawa. Ngeyel. Sakare sepiro bungkik Setyaki. Wah, yen pancen ngono. Rasa kesuwen tandangane genti. Patenane Burisrawa. Arep piye? Ora kena ewang-ewangan. Mati apa urip kalah apa menang kuwi perkarane Setyaki karo Burisrawa iki Bratayuda lho oh ngeten iki mboten entuk diwangi ora kena iki musuh dhewe-dhewe mula diarani perang suci lho ora kok perang suci lho jare suci lunga itu cangkemmu wah, aku ora mentala nyawang. Ora urip puncake modan. Nek pancen ora mentala ana semingkira. Opo ora melas karo Setyaki. Nek janjane ya melas. Setyaki kuwi pancen karepe dimula jenenge rak Bima Kunting kuwi biyen jenenge rak Bima Kunting nambahi jeneng. Bima iki tegese sentosa. Kunting iki cilik. Arpa duwe ana matak sentosa duwe ana matak sing perwira iki dikapak-kapak Setyaki iki wonge rike wonge cilik ana mundura kono ora ono ngewoe-woe mang mundur mriki ka ono ngewoe-woe nyambut gawe aduh yo seneng aku jero dari asu. Cakep kowe. Kan apa? Wonten dawuh Koko Prabu coba maju mriki.
Pun Kakang kepengin dangu karo si Adi. Koko Prabu badhe dangu menapa? Sak pungkure kowe ditinggal karo anakmu si Bimanyu. Dina iki atimu ya wis pulih. Apa kowe isih kelingan karo si Abimanyu? Koko Prabu sampun kula pupus papestrene Gusti. Menawi Abimanyu menika sampun misungsung kaluhuran mateng kula. Ketitik Abimanyu menika gugur pengawak kusuma bangsa. Bagus. Iya. Ya. Upama lho iki. Upama kowe jemparing ngono ya isih titis kaya biyen kae. Kula kinten tasih Koko Prabu. Kowe biyen arak wis nate to titis-titisan jemparing malah kowe dikembari kelawan sedulurmu Ngawangga si Suryatmaja biyen kae jemparing ndok emprit peking dadi cilik banget nyatane kowe ya titis pangestunipun Koko Prabu upamane saiki pun Kakang kepengin bakal nodi titis sing jemparing lawan jeneng sira Yayi upama kowe jemparing rikma teksih rambut ngono piye sih bisa menawi tasih saged kula tingali Koko Prabu kula tasih saged temenan inggih saged kene mikira kene yen nganti ora kelakon kowe natas rikma nek ora pedhot aja takon dosa tak loke sak dosamu saestu Koko Prabu kene mikira dhisik Petro Dun maju mrene nggih iki ana pakaryan nggih gawe nopo kowe golek rambut sing dawa rambut sing panjang yo ajeng kangge nopo pose golekno rambut sing dawa kanggo lisane jemparing daramu Janaka atak teter sing titis apa ora tepundi le Pak sakarmu kono gak cepet yo kok golek rambut nang biayan rambut biayan ayo sing diperintahku ya kono mangkat dhewe kono lah niki mengke mboten to supaya kula niku mboten tidha-tidha rambut niki mengke ajeng dingge napa dinggo lesaning jemparing nek biyen daramu Janaka taun jemparing ndok emprit peking kuwi padha karo ndok cak cilik ta kuwi bae kok tatas lha iki luwih lembut meneh takon jemparing rambut oh ngaten yo mula sing dawa kok dipentang oh nggih nggih nyanti golek rambut dawa angel mrene kene kok moko ora ana wong wedok ana wong wedok ngono ya karuane wow nek iki ya cedek-cedek kok enake wong iki ya piye tampa apa ora bejo ditampa apa ora mbuh pokoke tak aduh yo wis Petro bun kaya apa lah nek mung semono ki lah entene niki kok gelem ora sampeyan niku mung perintah iki wau ora saklo pilih tek pedhi sing lho kula mboten sing dawa lagi dawa-dawa niku sak meter iki kula pilih iki wae. Sing lenceng lah kok. Plungker kaya ngono. Mah Rasudi. Engko ta mah Rasudi. Ora kagok kuwi. Betul kagok. Ora. Nggih. Bang, kagok. Waduh sih. Apa itu? Oh, potong.
rambutin leler. Tak kandhani yo, nggih pun. Golek rambut jaran jenenge batang jaran akeh. Lah mbok wau ngaten. Adine ora. Pun ana ngendi rasa ado-ado temu itu ngendi kula njaluk Mas Gendon apa sengkreh rebak butuh rambut to dawa wong edan senengane ya wis gorene wong nggonmu meneh diboten ben protes semene dawane iki po ora medeni mboke cah-cah. Ya. Danaka wonten dawuh. Ayo. Iki mengko bakal tak papanake, engko coba. Lesen nganggo jemparing yen pancen pedhot, ya pancen mesti titik tenan. Iki kok ora mesti wong wis lagi dawuh. Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna akan Yokarti sampai pamurih Ayuwa Kawistara Denira Mbiyantu lawan Kang Rayi Raden Arya Jagi. Rikala semono Sang Prabu Kresna sigra amentan wujuding rikma rambut bubat turaga bubat jaran pinentang amung kewala Denira mentang Prabu Kresna ingkang kawawas namung astane Sang Burisrawa. Astanira Sang Burisrawa ingkang kanan. Ucap lumepas kebat kaya kilat kesit kaya tatik. Lumepas kunang jempari Rori Sangarjuna Kyai Pamungkas neratas wujuding bubat jaran pedhotha ablas kunang jempari kenging astanira Raden Burisrawa pedhot Jolo padha sakala Risang Burisrawa kinepruk godhong lan Sang Setyaki pecah kapisanan.
manut lakuning Kurawa muni patine Sang Abimanyu kena ing Cidra pisan Setyaki sigra menyat ngambil Sanjata saroswa mentang langkap Pure Srawa mati pinanah ketiban naga banda amuk Surabrata Jayabrata ayo lakon gilang layon pecah dasmu al sabat budi dan bengok kowe Pure Srawa ayo iki wong sekti tanpa aji teguh tanpa guru banggane Pure Srawa aja ngomong ijen rangkep papat kadang-kadang ora nanti kalau cangkrang colok layu Pokok Prabu wong kok senengane nyepelekke liyan wong kok ora ngerti marang pambiyantu ning liyan pirang kowe matur nuwun rumangsamu kowe iki iso ngrampungi dhewe to iya iki dapurmu iso ngrampungi dhewe ngono kok piye aja ning reka dayane pun kakang kawan Kang Masmu Arjuna kali kula barang rumangsamu apa kowe iso ngrubuhke Pure Srawa ora coba saiki aku arep takon kok kowe muni aku wong sekti tanpa aji teguh tanpa sing nugel tangane Pure Srawa iki sapa apa gadamu keneng mbok nugel tangane Pure Srawa ngono kuwi yen Setyaki wong iki kudu bisa mawas diri kowe iki kadange Prabu Kresna kowe iki IP-ku ya nak dulurku Kresna isin sedulur kaya kowe iki jadi mau rene pakai pangan ayo gitu mau ora ora jeng temandang ora kena iya pakai pangan iki perang suci anjur unduh ora nandur kok unduh nyolong yo ngeten iki klebu ngewangi napa pekewo doan Bang Suri Soy Werkudara kowe sapa Prabu Wikata Buma aku Senopati Pengabite ayo Pandhawa aja maju ijen maju bareng nekane ora tinggal can gelanggang colong playu aduh yo
Sang Maha Yekti sawusing semedi mungguing pacradaan dangwani ngali wijiling sasangka saking graning arga blekuduk mancar-mancar ya semene bobot ing apreng Bratayuda Jaya Pinangun pancen perang iki wengis kudu bisa natas talining katresnan talining kekadangan Werkudara Arjuna ora diake tatakno aku wis dudu gurumu meneh aku anggepen mungsuh bebuyutan aku wis lukar, aku ora ngagem kejobah maneh. Aku wis ngrasuk busana kaprajuritan, busana kasenopaten. Ayo, tatakno kridhaku. Kadang to mandeg mang yasi sang Masena dipingulan. Ingkang bapa ing Sukarima sang
Begawan Durna ingkang jumeneng dadya senopati. Padha sakala pinuntu pepuntaning tekad yoncat saking palagan. Mungso karo para pepundhen nek metu karo kadang merdo nek ngono to kan inggih koko Prabu oh lha kok yen to Janaka kowe iki gelem perang sing mbok angen-angen mung milih ukup Kabupaten Negara Ngastina kowe bakale kecilik liripun kados koko Prabu mengkene upamane Siadi kuwi besok unggule ngayuda mula pun Kakang ngendika kowe bakal kecilik kowe ora apa-apa upama kowe iki menang nemoni kraton kuwi wis wong isen-isene wis entek kaendane negara kuwi wis ora ana isen-isene wis kanggo mragat perang Duryudana kowe entukmu kraton suwung bakale kraton kuwi isine apa? Isine bocah loro nangis pating jlerit, tangising waranda, wong cacat, wong jompo. Bakale itu apa? Sarwa ngeres Janaka. Nanging supa. Yo mergo kowe ngopeni wong jompo, ngopeni waranda, kowe ngopeni cah kula kuwi, kowe bakal mustikane urip sing selawat taun untuk perang budi. Itu yen kuwi kamenangan entuk negara Ngastina. Kraton sing endah. Oh, kuwi mung Prama ora majine tak kandhani. Dan apa? Kula kok Prabu. Lan maneh ya. Ana madyaning Bratayuda iki wis ora ana guru karo murid, ora ana pepundhen lawan putra. Enenge mung senopati nindakake dadi. Sing dipetuk satriya mageng ayuda mung bakti yoga karma yoga. Bakti yoga kuwi kewajibaning satriya ana madyaning palagan. Kewajibaning satriya kuwi mangrurah satru murka rawi-rawi rantas malang-malang tung. Mula ora mawas iki pepundhen apa sedulur tuwa yen pancen dadi
jagat wajib disampurnakake. Lah karma yoga kowe tumindak kaya ngono kuwi swarga apa neraka ora susah mbok pikir kabeh pasrahno marang adine Gusti kang kaya jagat. Ngono lho. Sejatine piwulang Bhagawat Gita kuwi mapane ya ning kene iki. Kuwi nante kelawan kekarepane satriya. Nek ning lelakon kaya ngene iki terus kuwi arep piye? Ya toh. Lah yo ning kene iki tumanjane. Tumanjane menungso kuwi kala manungsane ketemu lelakon loro sing padha abote, katresnan apa kewajiban. Iki kebon-bote tak kandhani. Yen kowe abot katresnan, ora sida perang wong musuh kuwi gurumu. Ya toh? Engko nek kowe ora sida perang mergo kowe ngajeni karo guru, kowe diarani satriya muci rek patrat. Satriya kok lir marang kewajiban ora gelem nindakake jiwa kasatriyan. Nek kowe ngeboti kewajiban, kowe kudu bisa natas taline katresnan. Ya kuwi mau bali wis ora ana karo murid, ora ana kudet papan tra. Enenge mung mungsuh. Iki mung gumantung ana siadi. Sing duwe gawe kuwi Janaka sing ngampung tamu kuwi tresna. Yo. Arek kepiye saiki tak tari kowe. Nek pancen ora mbok rampungke nek buban lho ayo. Nek wis disurak karo para kawula dasih, aja takon dosamu. Makaten Bapak Prabu. Iya. Wis to. Peningna ciptamu menepno rasamu. Ora bakal entuk pituduh saka Gusti kang akan yo jagat.
Madyaratri wis kawuri Hyang Candrapur Nama lintang arasku angrenggani ngantar reksa silir-silir kang samira ana brengeng si kombang iku antuk sejatining madu putraku nggih wong ayu, putraku wong manis. Para Sri Kandi. Amun wonten timbalan ingkang andhah Kanjeng Rama. Kelawan sira Kyai Semar. Nggih. Kula wonten timbalamu ingkang andhah musipun. Ya. Kyai Semar. Bombonge atiku tanpa upama dene panjenenganing Kyai Semar sing tansah ngawat-awati marang putra-putraku utamane Citresna Jemena apa dening Sri Kandi. Kowe ra yo ngerti to Kakang Semar. Bendaramu putri Wara Sri Kandi Nadyanto putri nanging duweni jiwa senopati. Nggih. Bombonge atiku rikala semono momongan Wara Sri Kandi wis bisa ngasorake nyirnakake Sang Senopati Agung Pandhita Ketakandha Sang Maharsi Wara Bisma. Ya nadyan nganggo cara kepriye wae wong nyatane Sri Kandi bisa ngrampuni gawe. Nggih, inggih. Pancen lelampahan adinipun kedah dipun lampahi pancen dados jalaran kang putra Ndara Sri Kandi ingkang saged inggih menika nyedani sarta guguraken Pandhita Ketakandha Sang Maharsi Wara Bisma. Iya, Kyai. Nanging tak rasa-rasa panjenenganing ingsun wiwit rikala semana aku wis manunggal kawan para Pandhawa. Dina iki kok aku sing mangan ing atase aku iki wong. Yen tak iki ora melu magang gawe kaya destun temen. Yen tak aku iki arep mandang gawe yen to mung tumandang ampyak awur-awur. Kok ya ora wibo, ora ya ngono to Kyai Semar. Nggih, leres. Bratayuda niki dede perang ampyak. Dudu perang gagal, dudu perang cakil. Sampun mastani perang suci. Perang sing nganggo pitukon
perang ingkang mawi teka-teka pribaden. Milanipun inggih boten kenging sak purun-purun nadyan to kendel dikaya ngapa duweni kasukten iki kados pundi kemawon. Menawi dereng winanci kula kinten nggih boten dipun keparengaken dening Gusti. Soroting pandang sumula amadangi jroning pasareyan ngenani wadon murmu kalingan ngrangan sang jamanah engkung sumungkem kuling sang kakung rarepo alon wuwu sira baboyayi maneman pirantik prantoyayi ulun tadah ulun tadah Srikandi wonten timbalan kadang Rama Bojo Bayu nggih dina iki pun bapa derekno aku dak ngadhep ana kersane Kang Naraka Sirunata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna mbok menawa yen to ana jalaran pun bapa uga kepengin bakal ngatonake dharma bektiku marang anak mantuku si Puntadewa. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Iki nek keparipun Kanjeng Rama mekaten monggo kula dherekaken. Ayo Nyai Sumartun laku jan monggo kula dherekaken. Ngat langening kalangyan agrar panjang mocar Sinoner kekonek suara tetan panjang
para reh manguswa umyong ambreng kati karunaning kasmose marga amalat Paman Prabu Sarawopati Kanjeng Paman Prabu Pancala ngaturaken pambagya Basuki Sarawopati Paman Prabu inggih anak Prabu awit kasembuh keparing Gusti ingkang karya jagat pun bapa saged suwan wonten pesanggrahan satemah pepanggihan kelawan paduka anggen anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih ketingalipun paduka Kanjeng Paman Prabu daya-daya keparing Prabu wonten pesanggrahan ya menika wonten wigatos menapa Paman nggih nalika kula taksih wonten pesanggrahan kula tuwuh tandha pitaken raos sing manah kula iki katone para Pandhawa kok mendelok pebarisane kisah bape apa manah kula kados mekaten sak sampunipun ngaten kula mireng pawarta menawi dinten menika ingkang jumeneng dados senopati menika Pandhita Sukalima Begawan Rupa yen resik nggih kasinggihan kanggo paduka Kanjeng Paman Prabu lah menawi to mekaten nggih mbok iki yo Rene iki ngasta kendhaline Baratayuda Jaya Binangun menika namung paduka anggen anak Prabu Dwaramati dipun parna pun Bapak Pancala kula kepengin jumeneng dados senopati kepareng boten kepareng kalenggan senopati menika kula suwun mumpung menika pacangan kula sampun medal Pandhita Sukalima Begawan Duri iki Kumbayana menika mengsah bebuyutan menawi saking menika nggih kalilanipun bapa ingkang Gusti Ngayuda Kumbayana menika mangke tanding kaliyan Werkudara Kresna kakangku nadyan pun kakang ingkang asta kendhalining peperangan Baratayuda iki nanging senopati rak siadi dina iki lho ana keparinge Kanjeng Paman Prabu Pancala Paman Prabu Drupada kepengin jumeneng dadi senopati kepriye Werkudara iya nggih Werkudara lilanana ya nggih pun paman bae sing jumeneng dadi senopati tak tandangane Begawan Duru wah Drupada bapakku piye sing duwe perkara kuwi Pandhawa aku kembet daging waras nadyan to kowe iki duwe perkara karo bapa duwe perkaramu nanging sing duwe perkara dina iki para Pandhawa kelawan Kurawa aku ora lilo yen to nganti Paman Drupada jumeneng dadi senopati ora urung yen to nganti cilik kasuran gedhe nganti gugur Pandhawa kakehan dosa ora wae dadi ora mbok lilani ora aku ora lilani Werkudara iki kok ngewoke iki piye to mentem madang dhewe ora gelem Tari iki ana prayaku sing kepengin jumeneng dadi senopati nandang kowe ora entuk. Yen pancen ora rila kowe temandang kok. Musuhmu Durna piye? Wah, ora pahwek. Pangsumana sing cetha. Wis to nggih Werkudara. Perkara siji mesti loro judha telu wahyu.
kabeh kuwi kapurba dening Gusti upamane topun paman cilik loro gedhe temekane pati. Aku samapte ganti sawiga ing diri. Apa kowe lali? Apa kowe lali? Rikalane gurumu Begawan Kumbayana Begawan Durna bedah Pancala ki rak nabok nyilih tangan. Ya ngono apa ora? Durna nglumpukake Pandhawa Kurawa diparingi kasekten. Diparingi ngelmu. Jebul Durna duweni pamrih bareng Pandhawa Kurawa wis duweni ngelmu. Dikongkon kon bedah negara Pancala. Yen tak tau aku mbok bondo lawan pamanmu Gandamana. Mbok cepke ning ngarepe si Kumbayana ya gurumu. Lah, aku ora maido kepinterane Begawan Durna. Begawan Durna kuwi pinter, ngilmu peperangan mumpuni. Pandhawa Kurawa diwulang ya kuwi bab perkara tasih mbalung kuleting kulit ning budale mangkate si Durna. Anggone mulang karo Pandhawa Kurawa ki atine ora tulus nemu pamrih. Pamrih apa yen bedah Pancala. Golek kamukten ngendi? Sukalima kae. Sukalima kae rak tlatah negara Pancala. Nganti tak ulungake. Sebab rikala semono aku iki yo belani lawan jeneng sira kulub. Ayo, pikirin, eli-eliken. Kowe diperintah karo gurumu Gawan Durna yen pancen kowe muridku tenan. Bandanen Ratu Pancala Prabu Drupada. Kawan pat adine pisan Gandamana kae. Gawanen mrene. Turi kala semono kowe sepanjang negara Pancala pasrah pati urip. Aku mesakake karo kowe. Antarane Arjuna kelawan si Bratasena biyen. Wong kowe disagui kelawan gurumu kuwi diparingi ngelmu. Kanthi wirangisit tak lakoni aku gelem mbok bondo. Ning aku ora kalah karo Kumbayana. Mergo aku iki ngeman kelawan jeneng sira. Aku ngeman Bratasena karo Permadi. Sebab apa utahe? Aku kepuntangan budi karo wong awam Prabu Pandi. Aku diwelek ngelmu iki murite Prabu Pandi Diwanata. Klebu pamanmu si Gandamana bareng kuwi. Kula nganti kelakon Sukalima dijaluk karo Kumbayana tak ulungake. Rikala semono kowe ya eling to. Ya, Kumbayana, aku trima ning ditanana besok yen ana perang gedhe. Aku karo kowe kudu mati salah siji. Aku apa kowe? Mula dene iki lilanana yo yen Perkudara pun bapa tak nuruti karep. Lan tak ajangane sepira kadigayane Kumbayana. Cilik loro gedhe temane pati pamanmu Prabu Drupada. Aku wis siaga.